Ratri iki nenggih dalang putri hamba Prabu Daya Ibu Mulya Astuti Asmane Ringgit Purwa mugi ya lestari antuk nugrahaning Gusti Maha Agung. Langut bebasan tanpa dasar sliramu pancen ayu ora ana wanudya kang bisa nimbangi ayumu dasar ayu tetek langkung dasar ayu teteke lengkung-lengkung yen mlaku mlarak sempal satulae gandes luwet marake wis ayu rupane kabeh solahe sarwa mraati mbok Badra
manuta sira wong ayu tun pondong jroning sedaton wong ayu manuta marang pun kakang wong ayu sira tak pondong jroning kedaton apa sliramu ora ngerti sejatine aku tresna marang sliramu Mbok Padra yen sliramu gelem tak garwa kae sawangen kae ana omah gedha magrom susun pintu ngarep omah ana mobil Mercy ya kae duwekmu wong ayu manuta marang kakang wong ayu kaya ngopo kae aku bisa garwa sliramu Bratajaya ayo tak pondok nyedhakipun kakang wong ayu Burisrawa eling ayo nyedhakipun kakang Burisrawa eling pimpinmu tak walah lah kok nempeke kaya ngene Burisrawa eling Burisrawa kok kowe kaya wong rada linglung sajane iki apa ana ngopo kok kaya wong lagi nandang muyung tak sawangkat mau kok kaya dudu karepe dhewe ana apa Burisrawa kula wekdal menika nembe kayungiyun Kanjeng Rama kula kayungiyun marang satunggaling wanutya Kanjeng Rama kowe iki lagi kayungiyun marang wanutya nggih Kanjeng Rama marake matura Burisrawa sakjane kuwi kayungiyun marang sapa matura marang Rama sapa ngerti Rama bisa paring pambiyantu kula kayungiyun marang satunggaling wanudya putri saking Basudewa sapa putri saking Basudewa nggih Bratajaya Kanjeng Rama Bratajaya inggih Kanjeng Rama Iblis Burisrawa nggih Kanjeng Rama yen bisa tak elingake aja mbok bacutke anggonmu tresna marang Bratajaya
milya wanudya liyane wae. Ing menapa kula boten angsal tresna kaliyan Bratajaya. Kamangka namung Bratajaya ingkang kula tresnani. Buresrawa, aku ngerti tresna ki wuta. Ning ya aja wuta mripatmu to Buresrawa. Pakure Kanjeng Rama sago paring pambiyantu menapa mboten. Bloko Suta yen manudyane Bratajaya Rama ora bisa paring pambiyantu. Wah mau jarene arep paring pambiyantu. Barang sing tak tresnani Bratajaya ora gelem paring pambiyantu. Wong tuwa apa kuwi? Wong tuwa ora bisa dugemi. Lambine mencla-mencle. Senengane mbaluwi karepe anak. Manungsa panjenengan setan wani karo wong tuwa. Wani wae wong tuwa mlenca-mlence lambine. Senengane jegali karepe anak. Setan alas alung minggat saka kene. Kanjeng Rama, kenging menapa Kanjeng Rama boten sarujuk kula tresna kaliyan Bratajaya. Kamangka boten-boten manudya sanesipun ingkang kula tresnani kejawi Bratajaya. Lho Kanjeng Rama, dol tangis. Kan Koko Prabu, kula katundung Koko Prabu. Lah napa kok katundung? Katundung karo sapa? Koko Prabu, kula katundung dene Kanjeng Rama Koko Prabu. Lah kok iso ditundungi? Masalah iki apa? Kan mesti wani ya karo wong tuwa. Kula katundung amargi kula tresna kaliyan Bratajaya. Ananging Kanjeng Rama boten sarujuk. Lajeng kula emosi Koko Prabu. Rama kula unek-unekake. Lajeng kula ditundung ken